Nah. Wakina ada benar. Lho iku dongane mangan. Oh, niku dongane. Lah nek dongane mangan kok iso. Ayo. Ya, mlebu YouTube kon. Sopo jenenge? Ahmad Saifuddin. Ahmad Saifuddin. Sekolah kelas berapa? Kelas 1 SMP. Oh, 1 SMP. Ya wes. Apalkan doa bulan Rajab. Aduh. Lali. Ayo eleng-eleng kepengin sarung tagak. Pengen. Oh, pengen. Ayo apalno doane bulan Rajab. Ayo tak ulangi. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma. Allahumma. Barik lana. Loh. Kok lo? Barik lana. Barik lana. Fima rozaktana. Fima rozaktana. Wakina ada benar. Loh iku dongane mangan. Oh, niku dongane. Lah nek dongane mangan kok iso? Ayo saiki dongane wulan Rejab. Saman enggak tahu pujian, enggak tahu krungu pujian ndok masjid, ndok musala. Tahu. Ayo tahu ya apa? Ya apa? Allahumma barik lana di Rajab wa sobana. Sikilku gemeter. Oh, gemeter. Lah apa gemeter kene tak cekelane. Ngene. Gemeter tak gatel. Nih tak kukur. Lapo gemeter. Ayo baleni. Allahumma barik lana di Rajab wa. Aduh gak kuat. Tak sebul sik cek kuat. Dindekno nadane. Allahumma barik lana di Rajab wa. Aduh gak kuat. Sya'bana. Terus kapal. Gak oleh sarung nih gak apal. Masuk kuat emak. Allahumma barik lana. Aduh gak kuat. Ayo. Ayo tak ulangi. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma. Allahumma. Barik lana. Loh kok tuh ada mangan mana? Lah ya iku barik lana. Tirokno ta. Allahumma. Allahumma. Barik lana. Barik lana. Fi Rajab. Fi Rajab. Wa Sya'bana. Wa Sya'bana. Wa Sya'bana. Wa Sya'bana. Masuk bana wabalilna wabalilna Ramadhana Ramadhana bisa menonton. Ayo baleni napa wop apa jenenge apa jenenge Ahmad Saifuddin. Saifuddin jenengmu Saifuddin kok iso kapal dongane. Saiki doa masuk WC. Waduh lah zaman lek kate ee lek kate BAB kalau mau ke toilet berarti langsung mlayu moro mbok plorot seret ndoprok prokotok-kotok ngono. Nggih. Donga. Iki ganti katute setan. Bismillah tok kula. Bismillah tok yo kak lek bismillah iku kabeh kate nglakoni barang opo wae sing apik-apik kok ngono maca bismillah. Tapi kan ono dongane khusus. Nek sing apal donga apa coba? Sak liyane donga mangan. Anas iku jenenge surah, salah satu surah Al-Qur'an. Doa. Ayo doa mau tidur. Bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Berarti penggaweanmu mangan turu tok. Lek mang dongone amangan apal, dongone turu apal. Nopo? Lek nek doa makan apal, doa tidur apal. Lagi doa masuk WC gak apal. Doa bulan Rajab enggak apal, lek donga mangan apal berarti mangan penggawean. Lah bulan Rajab akeh doae. Hah? Akeh doae dolan. Lah sing titik apa sing apal mbok titik. Niate salat Rajab. Niate salat Rajab. Ayo ya apa? Ya apa? Ya apa? Ono salat Rajab iku salat apa? Rajab. Hah? Rajab. Lah iya salat Rajab iku ya apa coba? Nawaitul. Soalnya apa nawa itu?
ana salat rejeb iku salat apa? Salat rejeb. Oh niat. Niat salat rejeb. Lah iya niat salat. Ana niat salat rejeb iku lho. Salat rejeb iku salat apa? Poso rejeb ta? Oh nggih. Oh, salah napa niku? Apa mandi ngajian lali aku wis. Pelajaran fikih niku lho, napa sih? Ya pelajaran fikih ya akeh, ya pelajaran fikih bab apa? Bab jima ngono. Mboten niku lho, salat napa sih lali aku rek? Ibumu sapa jenenge? Mboten enggak ada ibu. Lho kan meletek teko watu berarti. Kok iso mboten enggak ada ibu? Ibuke kapundhut udah meninggal. Nggih. Ngono to kok mboten enggak ada. Yo enggak ada yo. Ayahmu sapa jenenge? Amin. Amin. Nggih. Dulure pira? Dulure berapa? Kula tok. Oh jenan tok. Enggak apa-apa wis semangat. Semangat. Semangat yo yo iki nasibe nasibe padha karo aku. Loh. Saya dulu kelas 2 SD ditinggal ibu saya. Ibu saya meninggal saya kelas 2 SD. Kamu kelas berapa dulu ibunya? Setunggal. Setunggal SD. Nggih. Nah, yo kan kita senasib. Kamu kalau semangat tuh yo bener. Kamu harus semangat aja ndeletek ngene. Nggih. Ayo semangat ngajine semangat belajarnya semangat ya. Apa? Tak paringi sarung. Jaluk duit ta? Lek dikasih mboten napa-napa. Nek apa? Lek dikeki mboten napa-napa. Oh, dikeki mboten napa-napa, gak dikeki ya mboten napa-napa. Mboten oleh. Jaren nek dikeki mboten napa-napa, nek gak dikeki mboten oleh. Berarti kudu dikeki. Nggih.